Mbaya tumandang jemangkah kaya biasane kae. Nek dilapori apa-apa terus mana maning jajalan wene wong manusane glendeng nang kono. Mana Baladewa? Komeng meneng wae ngopo kowe? Ati was ora ana gunane lek laporan. Nek sampean ming meneng wae, wah panus maning jajalan. Nah iki mulai iki. Anggres ngarep ngeleti salep lho. Salep apa? Anggere muni panu maning salep jajalanat ngono mesti nesu wah nggugu karepe dhewe wah panos maning jajalan iblis nanate Jayang Sekti mungsuhe Baladewa legane Adipat Durnaena panalingan remajaring ratri pinenggak jangganira kapisanan aneng prang Bratayuda Gandhok bleguduk soal gimbal Semarante hawala syukur ger syukur anakku murid anakku siswa nalindring pageralun Prabu Jayeng Sekti mriki kula penemban wonten menapa dene paduka ngawi dhateng putra pun Jayeng Sekti ngene ya kowe tak kandhani kowe ngerti dhewe to Bapak gurumu aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang Semar Badranaya monggo yen aku nganti nggawa para Sata Kurawa tan wurunga bakal gawe gegereng para kawula. Mula aku tumuli nggawa kawan kowe siswaku nalindring pageralun. Supaya kinarya jejaga yen ta ana bobol boroting lelakon ana ingkang maraja saka sela-selaning garu. Lajeng parengipun nggonku mboyong kelawan Semar Badranaya iki mau gagar wigar tenantu karya. Sebabipun menapa peneban? Anake Semar sing jeneng Bagong kae pancen wong dugal kewarisan. Pancen wong sak kepenake dhewe. Wani nantang karo Begawan Durna, wani ngelok-elokke ala karo Begawan Durna. Nganti kepetu sumbarku marang Bagong yen pancen Bagong iso ngalahke marang Begawan Durna. Aku mundur sapadya balaku. Ning yen Bagong kalah karo Begawan Durna, aku mboyong Semar Badranaya. Wah. Kemewat ingkang nami Bagong menika. Piyantunipun kados menapa? Kowe urung tau ngerti. Nek kowe ngerti, mesti ora bakal kowe ngira yen to Bagong wani karo Begawan Durna. Pewujudanipun kados menapa? Wis ora usah dadak tok gagas wujudane. Ora kaya menungsa lumrah nanging pancen winong-wong dening dewane. Mula Jayang Sekti wonten timbalan. Wadya balamu ketapke. Para paduka, ora usah dadak gagas perkara sing werna-werna. Wong Karang Kadempel sapa sing ngepalangi nggonku bakal mboyong marang Semar. Sirnakna yen perlu Karang Kadempel di bumi angus. Mekaten peneban. Menawi kula mekaten kula nyuwun pangestu ngendikane menapa ing dados dawuhipun Bapak Durna. Yen kowe iso gawe srana Semar boyong marang negara Ngastina, njaluk ngelmu apa kowe tak paringi Jayang Sekti. Njaluk ngelmu apa kowe tak paringi ora usah dadak kowe kuwatir, mesti biuk petutuk kabeh tak sokke marang kowe. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Menawi mekaten kelirana dinten sak mangke kula benajeng kalian tiang-tiang Karang Kadempel. Ning sing ati-ati. Sing ati-ati merga iki mau wong-wong Amarta wis mapan ning Karang Kadempel. Klebu Nata Ndarawati lan Nata Ngamarta uga wis mapan ning Karang Kadempel. Mula sing prayitna ngati-ati. Aja gegabah karo wong Karang Kadempel, janji kalah. Aja takon dosa aku ora sudi nampa murid karo kowe. Nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Jayang Sekti.
panggul mungguing ayuda bawatnya bentar kebabaknya mungguing aloga walah kaget aku awan-awan tak kira ning demit jedul iki sapa iki matane kok gedene Raja Mak kaya nduk diceplok Tru rene yo ngopo to jebul Durna ora nggawa Kurawa Tru sajake iki murite Durna Durna ya ora mung kok nggawa Kurawa nek ora nggawa Kurawa mesti nggawa murite wah lah kok iki kok awake keker kaya ngene ha terus piye iki sapa sing arep mungsuh iki lah kowe maju nomor 1 iki ngopo tak kira Kurawa Kurawa wae ana sing tak incem sapa Citraksi lah ora Citraksi ya Durmagati sing anteng-anteng ha iki kok wah wis tatone gambar jangkar nggon lengen gentro iki to yes men nek wani-wani nek ora rasa wani men ditandangi karo para putra-putra Pandhawa nek nganti aku mundur isin ha wis men tak lakonane Tru wis tenang ora usah pedhi rasa mikir tak lakonane urip ya mung doyak-oyak mendring kowe kok mbok ya wis anggere esuk 2000 awan 2000 borose ora jamak-jamak saking dene kowe kok go ala piteno nek wong ra duwe aku ciduk kowe tak kredit kok men ciduke kok dikredit ora iki sapa kok dememeng wae sapa kowe takoni ora ngaku malah omong-omongan karo kancane takon karo aku yo dasar Waranyata putra Njodipati gong rasane aneh iki ngedapke mungsuh ngedonke mungsuh ngene iki putra Njodipati arep Antasena Ndara Antasena ana nek nganti konangan malah kowe diajar Ndara Antasena eneng apa ya eneng Antarja Antarja ya ana Gatotkaca ya eneng aku dudu putra Njodipati lho iki molak-malik iki piye Senopati Ndarawati Ndara Sencaki ya ana alah sing ora ana sapa aku putra Madukara wah nek anak Madukara iki pirang-pirang Ndara Abimanyu ora ana oke tak ngaku lho Satria ing Tanjung Anom Raden Abimanyu wah Abimanyu aku wis tau ngerti nadyan liwat gambar Abimanyu iki dapure ora kaya kowe aduh ya wis ganti jeneng kok gonta-ganti ora ndeng aku bature aku Bagong iki sing kandhake Begawan Durna mau Durna muni piye jarine nggone bakal mboyong karo Semar Badranaya di wangsuli karo anake Semar sing ragil jenenge Bagong. Wah, kowe to Bagong. Dasar kewarata. Piye gleleng ora? Iki Bagong. Sing mburi sapa? Iki kakangku, Petruk. Kakangku meneh cilik jenenge Gareng. Telu kuwi ra iso disangga entheng. Kowe sapa? Aku keseting Sang Prabu Jayeng Sekti saka ing Pagralun. Lho, Jayeng Sekti iki saka meneh, Truk? Mbuh. Mesti seswane Durna kuwi. Heeh, mestine. Kowe anak buahe Jayeng Sekti. Yo, dasar Waranyata. Jenengmu sapa? Sumbang Surajigja. Wah, cah pelit lho. Cah pelit piye? Sumbang Surajigja ora nyumbang ora apa-apa. Duapure Bagong ora. Areng apa kowe? Goleki sing jeneng Bagong sing nantang karo Begawan Durna. Kowe mepalangi Begawan Durna kene mboyong karo Semar Badranaya. Apa wis kandel kulitmu wis 100 balungmu? Ya urung, aku urung atos balungku urung kandel kulitmu sing penting wong gelut ki hitungane mung wani kok, Mas. Aku wani, kowe wani rampung ngono rasa dadak ngetes atos balungku apa kulit-kulitku rasah kesuwen. Kowe wani, aku wani. Lho, kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Minggir to, minggir to. Ya. Mun ndak kedupak aku. Oh ya. Wes aku wis pencak medeni lho. Wani, sing tak wedeni apamu? Ora minggat suarep aku kramasi epek-epek. Sik, aku esuk mau wis kramas. Lho, tegese kramasi epek-epek iki tak kramasi sirahmu tak nggo gatheng sirahmu. Weh lah penyakit ke Sumbang Surajigja.
Ora ngerti kridane Bagong. Belum tahu apa kridane Bagong. Bagong ki sapa? Aku ki anak Semar. Semar ki sapa? Semar ki dewa Ngejawantah. Kae Sang Hyang Ismanta. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Ismanta itu tukang cukur ya, Tru? Heeh. Ismaya, heeh. Ismaya kae kakangne Bathara Guru. Semar ki menehi aku Aji Jaya Kawijayan tinatah mendhat Jinala Menter. Ning Semar weling karo Bagong. Kowe tak newehi kekuatan tak nehi Aji Jaya Kawijayan, Gong. Ning aja tok nggo sewiyah-wiyah. Nggonen nek dalam waktu kamu memang apa kuwi? Berhak menggunakan utawa kepepet. Ha iki masalahe bengi iki aku wis kepepet. Sum lho, Sum sapa? Jenengmu sapa? Sumbang Surajigja. Kon ngundang sapa nek ora Sum? Ya wis sakaremu. Aku kepepet. Kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki. Lho, epek-epekku ngopo? Iki nek nganti engko malih abang. Tak tebake diadamu ora jemblong tekan geger aja diundang Bagong. Ayo cobanen. Matno sastra Jenderal Fakultas Jaya ora bakal tak tinggal loncat. Maju sejang ae. Untamke nyawamu marang kayanganing Bathara Yama Dipati. Biar kowe. Wes, wedan. Wis gong, aja dipisah. Ora usah sok gaya ta, kuwi sengit. Kowe iki wis diajar, kowe iki nendang sikile cupet kok nendang diantem bola-bali saka kono ndasmu suarane mak klothak ngono lho. Aku kuwatir nek kowe gagar otak. Ora aja dipisah, ora usah aleman. Iki ana nderek Sencaki. Sapa? Ndoro Sencaki. Ana apa wonge? Ana. Piye Bagong? Menjoto ronggon. Menjoto ronggon niki pun mlentrong loro niki. Diantil karo anak buah Durna jenenge Sumbang Surajigja. Niki lho tak tandangane. Mbok ngono. Ora mung do wedangan wae. Kene nyambut gawe piyai-piyai do lenggahan. Mangkat. Yo Bagong. Ah ngono.
Siap. Sapa irung kaya sosis Petruk kantong bolong anake Semar. Wah, ayo bapakmu boyong nang Ngastina ora bakal tak wenehake. Ah, jeblok cacamu kowe. Iya. Wah, mati kowe. Hot iya. Ngedek kemana dilek apa jadi? Tulis aja buku di mana? Oh, oke banget. Ngerti deh ini. Agak ada baik. Agak ada baik. Atau kabasnya kita. Agak ada baik kita. Kita kabasnya. Ngangkang ono dadi dolanan. Saake ya kok. Heeh. Wah, pesone apik iki, Truk. Heeh. Aja dijukuk kuwi nggone wong mati kuwalat. Wong mati ki ora krasa apa-apa kok kuwalat. Jukuk iso nggo mbleh wedhus. Ha iya. Baja putih. Heeh. Jarike bathik, Truk. Aja to, Gong, iki ora malingan ngono to. Ora apa-apa wong mati ki ora krasa kok. Copot jarike. Waduh klambine iki iso nggo jaket nek turu terus. Ah ya wis. Wis lumayan entuk-entukan. Ki wangune ratune nggawa mbako. Apa? Kuwi mutah kuwi. Oh. Tak jukuke Mas Tru dilinteng. Gah. Kena disumet cepete ra jamak-jamak. Ndrongo cangkemmu mesti. Ayo sapa sing arep ganggu marang Petruk melayu-melayu eneng apa? Ngaturaken driwasan Ndara. Nek kula matur napa Ndara mboten kejot penggalipun mboten kaget. Kowe arep matur apa Petruk? Katon gugup. Ngopo kok dadak nangis? Mboten mentala kula ajeng matur. Nalika semanten para putra Pandhawa sami kenjang kapracondang mergi mengsahipun muridipun Begawan Durna nami Prabu Jayeng Sekti. Dadi cokoti. Monggo ranggo lombok ya. Dadi cokoti do ndelik. Terus sing maju Ndara Werkudara. Kare Ndara Janaka maju. Mboten kena ana jebur. Siswane Durna niku ampun tenan, Den. Kula sawang saka katebian Ndara karo Werkudara Ndara Janaka dilepasi pusaka.
Saniki mboten ngerti temputi papan dunungipun tasih sugeng napa sampun seda Ndara. Sewu sinuwun. Sepinten kalpatan kula diagung pangaksami. Menapa paduka ingkang namipun Prabu Jayeng Sekti? Ya, wis apa? Dipun tepangaken kula menika pambayuning Pandhawa, kula pun Darma Kusuma. Wah, dal. Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Inggih, mila mekaten. Sowan kula wonten ngersa maduka Gusti kula Prabu Jayeng Sekti namung badhe nyuwun dawuh. Wonten pundi kadang kula Werkudara menapa dene Arjuna menawi tasih gesang papanipun wonten pundi nanging menawi sampun pejah niating manah kula namung badhe bela pejahipun kadang kula kekalih sinuwun. Prabu Darma Kusuma, dulurmu wis ora ana, dulurmu wis tekaning pati dina samengko wis tak kunjara mesti ora bakal tak wenehi urip dulurmu Werkudara karo Janaka. Gusti kula sesemban kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka ingkang sampun saged nyuwargakaken dhateng Arjuna menapa dene Werkudara. Mbok menawi sampun pinesti dhateng purbaning Wang Mahanasa sampun cekap semanten tulisipun kadang kula kekalih anggenipun gesang wonten ing Malam Padang. Malah sak mangke sampun ngantos kadang kula kewala ingkang dipun sampurnakaken. Mugi keparenging galih kula badhe nderek nyuwun tulung dhateng paduka sinuwun Prabu Jayeng Sekti keparenga amurba masesa dhateng gesang kula. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada bebasan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran menawi kadang kula kekalih sampun boten saged kinukup gesangipun sinuwun. Kula nyuwun dipun sampurnakaken. Wah, candhak pakunjaran papanmu Dewa. Wah. Bagong eneng apa? Eneng apa Bagong piye kahananing peperangan? Wis niki kurang-kurang bedane sampean kelangan bapak. Loh. Kelangan bapak piye? Bapakku wis ora ana suwe. Kanjeng Rama Basudewa wis seda suwe. Wah, wis. Pahit iki. Sampeyan paham mboten maksud kula, sampeyan mboten kelangan bapak sampeyan. Ning kelangan bapak kula. Bapak Semar. Mesti iso diboyong kali Begawan Durna. Lho, sebabe Ndara Werkudara ical. Lho, Werkudara ilang? Nggih. Ndara Janaka ilang. Lho, Janaka barang ilang. Heeh. Terus sing terakhir Prabu Puntadewa ilang. Lho, Puntadewa ya ilang. Heeh. Meng bengok-bengok sak. Ora gek temandang aku wae iso nek Werkudara ilang. Janaka ilang. Terus ngapa nek ngono? Mbaya temandang jemangkah kaya biasane kae. Nek dilapori apa-apa terus mana maning jajaran wene wong manusane glendeng nang kono. Mana Baladewa? Kok meneng wae ngapa kowe? Ati wis ora ana gunane lek laporan. Nek sampean meneng wae, wah panus maning jajaran. Nah iki mulai iki. Anggres ngarep ngeleti salep lho. Salep apa?
Anggere muni panu maning salep jajalan ngono mesti nesu. Wah, nggugu karepe dhewe. Wah, panos maning jajalan iblis nanate. Jayang sekti mungsuhe Baladewa legane ngati.